Oke. Tuh. Itu bro berarti wis teko rene. Berarti rong sudah aku iki. Tulisanmu kok elek ya lu ya? Selamat. Delok lek wong wedok tulisanmu kaya tulisanku. Tulisan elek iki mah biasane apik to. Lah tulis aku apik to. Terus aku gua Aku apik. dokter. Tas iki wong males kuwi. Pak Bumi sitok kena. Selamat ulang tahun Mas Bardolo. Terus kene sini. Heeh. Macake wis suwi lho. Sing di sing anu terakhir. Enek tanda kutip loro ngono kae lho. Happy birthday iki aku Piye? Dhuwur ngono kae ndak ngono kene. Srit ngono kae. Ha. Ya. Lah tapi nang ana love you ne. Ya wis ngene. Kak wong urung nyapu-nyapu kok ndang lele you ae lho wong iki. Iki kok tulisane. Kayak ketok. Ora ketok. Ora ketok lho, Dok. Masa sampe ndak ketok. Gedekno lho. Malah ditulis gedine. Dek Ivan iki sing gedhi lho. Lho berarti cilik ngono. Kok ora di zoom, dari zoom gak. Iya lho. Itu oke lakon tempe. Macak Ya ngono lho bibir-bibiran lho karone. Ini bolo tak ceritani. Lulu ini dhisik mantan pertamane iki SD nih. Dhisik. Dhisik pacaran nyapa ae, Mas? Aku iki pacaran karo Lulu iki mek nyedhek tok ngene iki nyenggol ora wani. Nyapa? Gila. Lah aku ndak gila lho. Nyapa? Iki sing gila. Tapi yang ini suatu kebanggaan bolo. Dhisik iki mantane Lulu iki, saiki Lulu iki gandeng karo Mbah Rin. Dadi ya termasuk rukun bocah loro iki. Samor. Oh, Samor ya Mbah ya. Apa kuwi ada cocok-cocok iki? Pimimu geni apa pimimu? Jerekmu maca di camu-camu iki lho iki. Dia deh mangan gedang sarapannya. Wong ngono kita lho sing mare putih lho. Regane piro lho? iki ben aku mboten dojo. Nang gene bengi lho kuwi wayahe. Seru. Sembarang lho. Masa? Sasi. Iki awake gol sidane. Ket awet jere. Sidane sing kawit awet. Jo. Jo bolo. Ya kuwi to. Aku nggo bentelan ki laku. Yo. Bentel lalu diurip. Dari sidan wis sumango. Kamu cilik. Itu piye? Amil cah uto yang urane kowe nang office. Lho. Lulu gawe celale lho. Lho. Berarti awakmu ki setiap arep tag video, terus apa setiap arep sekolah yo macak ngene iki? Gus Amil. Awakmu butuh nih waktu pirang menit lho macak ngene lho. Duh takok tenanan lho. Gede-gede ning kene sampean sik dipol ngene aku, sumpah. Cepet ya. Sak jam. Sak jam. Enek. Sak sembarang. Lelek sak jam, terus awakmu ke sekolah mlebumu jam 7. Berarti awakmu kemungkinan besar tangi setengah 6 lho, ho. Yo kan tidur lebih Tidur lebih awal. Oh, Lek mambengi tidur lebih awal apa gak? tidak tidur. Nyapa? Sibuk. Yo. Dukune maca. Main jere. Main bulik. Apa itu? Bulik. Yo. Skrip lho. Dibaca. Iya kan ya, iki pokoknya dibaca iki. Dibaca kleru dibaleni. Yo sini diwaca, sini. Sikile bareng malah gemu. Gemoy malah dulu. Bobotmu saiki mungkin 52 lho, ndak 53. Sesekali iki dandane aja sing pada umumnya. Alismu ganen loro ngono lho, stres-stres dhuwur ngono kae. Nyabang. Oh, iya. Njero du. Kancamu ndek sing konane entek to lho. Iya. Pak ngerokok. Iki ndak amor lho awak iki. Ndak amor. Lah iya, aku preo karo nyil. Nyir kowe kok kono.
Aku ada awal iki. Engko piye ya tidak curiga ngono maksud iki. Malah kon curiga lho. Tidak curiga lek aku kejutan maksud iki. Ulap. Ya pokoknya intinya ki sandi Pokoknya sing dalam video. dalam Ning jopo. barang lho. Intine bandel bintang metu awakmu gawe adegan sing sekiranya bandel ku curiga ben metu. Nah, nang Mas Sepi terus anu kok menurut bandel bae terus anu lho. Kumat penyakit iki nang sing nek ngono. Mas tangi. Yo. Anak harus layanan kalau bukan Mas. Idang tangio. Sarapan dulu lho. Harapannya nyepak. Terus kok. Bisa nggak sih kok semuanya kok kesusuman kok? Oh, wis telepon aja kok. Lulu berarti pernah loro. Sini plus. Satu. Oh. Karena untuk ngewel. Oh cukup tutupi rak kabeh separuh lho. Elek lek ngono iki. Iya. Separuh ngene lho. Aku tuh ngomong dua-dua sekian. Beo. Aku ada kan enggak terlalu tau. Roll. Action. Beh, Yoni. Kok mlaku? Kijan waras tenan iki wong loro iki. Kita mau tanggapan dulu ya, karena Bapak Badal tanggapan tanggapan ke apa? Iya, Pak, kan harus kita Ah, Kesehatan ini jogo, kecuali kesehatanmu lek loro ini. lho apamu loro apamu? Loh, kesehatan ki lek kesehatan fisik kuwi penak lan jaga, lek kesehatan mental sing angel. Ya, Lu. Oh, lha aku rong. Ya aku mah bener sih angel tak yo. Oke. Ya, Nana. Iya, semuanya. Semangat. Bisa borong lo. Sudah. Yo. Iya. Iki ning digoreng gua. Iki apa metuneh to? Disenggol kabel sik tas kurung. Kurang kena sore. Kandelan kudu gitu tiga anu. Aku ngene yang gede apa? Lek baren medeni baren. Nah, ya baren medeni Mas aku. Oh. Kayak joker baren. Sampai nangis Kenapa? Adikmu kan itu piye? Anakmu itu boleh sampai nangis itu Guyu kae yo. cocok jawaban ini. Guyu baren yo. Mbak. Halo, Pak Len. Nangis kan teman. Anak Nangis. Kok jumi gol. Aku kena stiker dah. Olah di mana menurutnya itu minggu. Nangis. Lu coba. Gak ada yang pocong mata, Bi.
Ya, tak kelar. Mungkin tidak anu itu ada stiker kurang genang loh. Nah, bisa dihilangi. Aduh. Abang ini gitu loh. Abangnya Ya, itu mau ireng. Mana kalau cocok tuh. aku udah bawa Orang nanti juga nasihat itu di mana apa? Aku bawa brand tapi rada setengah. Saus. Ini lagi loh. Abang baru ini. Kayak kita enak bilang. Kurang apa kayak tambahin 12 on kae. Enggak apa nih. Lah yo, makan kuwi. Saya kok joker kok. Joker. Aku kok kuwi mantap. Kamu kok gelet pula yo kembatuk pula yo. Oh hilang. Hilang ngono gitu lah. Kamu yang gue ciat tuh, ini mereka diciat dulu nih. Kita golek aneh. Ya, itu kan bisa satu. Abangnya kolokan di pocong kuwi terus kok ada yang aku gaya Ini potong metu bunyi. Kurang abang di sana nih.